Mugi-mugi dipuntoto dening Allah kanthi sasaenipun kanthi barokah pendonga panjenengan dadosa pasangan ingkang bahagia nggih, bahagia teng donyanipun, bahagia teng akhiratipun, barokah nikahipun, barokah sedayanipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, terima nikah dan kawinnya Rizky Lailatul Maghfirah binti Bapak Astigno dengan mas kawin uang senilai 1 juta rupiah dibayar tunai.